Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa innahu anallahul azizul hakim. Wa alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Wa alqi asoka, wa alqi lan numibakno sira asoka ing tongkat sira. Fa alqaha mongko numibakno sapa Musa ha ing asok. Tongkatem ku ceblokno, fa alqaha mongko numibakno sapa Musa ha ing asohu. Falamma ra'aha mongko semangsane ningali sapa Nabi Musa ha ing al-aso. Ditingali tahtazu ingkang gerak-gerak apa al-aso, tataharraku tegese gerak-gerak apa al-aso. Oleh gerak ka'annaha kaya-kaya sedene tongkate Nabi Musa iku janun iku rupa ula sing cilik, ular sing cilik. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet, kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiron hale membelakangi. Maksudnya melayu berlawanan arah nih, bahasa Arabe wala mudbiron. Walam yu'aqib lan ora bali sapa Musa. Ayarji tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine. Kala dawuh sapa wa ta'ala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha saking hayah. Kira sawedi sangka ula. Ini saat temen ingsun layak khofu iku ora kuwatir. Lade ya ana ing sanding ingsun inti sapa al mursaluna pira-pira sing den utus. Kudune wong rasul ku gak usah diwedi min hayatin sanging ula wa ghairiha lan liyane hayah. Illa man dzulama sing penting wedi, sing pantes wedi ku illa man dzulama. Ai lakin man dzulama tegese wong sing zalim sapa man. Zalimi nafsu ngawak dhewe ne man. Summa badala mongko nuli ganti sapa man husnan ing amal sing apik. Atahu ba'da su'in kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong hu ing amalal husni to amalan husnan ba'da su'in sak sing amal sing elek. Manane tabat tegese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temene ingsun niku ghafurun iku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Manane akbalu tegese nampa ingsun atobat ing tobat wa aghfiru lan nyepura ingsun lahu maring man. Wa adhilan nglabono sira ya ing tangan sira fi jebika ing dalem saku sira. Sa'ira itu kil komisi tegese jerone atau sakune al komis jubah utawi nggih pokoke klambi lah takhrus mongko metu apa iki lahyat khilafa launiha khale beda warnane iki lahyat minal udmati saking kemerah-merahan. Nek lebokno sing awale kemerah-merahan umume tangan beda iku metu dadi khale putih min ghairi su'in kali tanpa krana penyakit. Baros ini tegese penyakit baros, penyakit baros keputihan. Lah itu tetep diyat su'aun utawi ana sinar. Yaksa kang iso menyilaukan apa su'a al-basar ing peningal. Ayatan ngono iku kabeh hale dadi ayat. Ayat fitisi ayatin ing dalem paket sangang ayat. Mursalan kang diutus sapa Musa biha kan ayat. Ila fir'auna maring fir'aun wa qaumi lan qaum fir'aun. Innahum sak temne Fir'aun wa qaumah iku kaum ana sapa Fir'aun lan sak balane iku kaum fasikina kang fasik kabeh. Falamma ja'at mung semansane teka hum ing Fir'aun lan sak balane apa ayatuna pira-pira ayat ingsun mufsiratan khali jelas. Mudiatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan tur banget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa Fir'aun lan sak balane hadza utawi iki ku sihir niku sihir mubinun kang banget jelas. Bayinun tegese jelas zahirun tur zahir. Wajahadu biha wastaiqonatha anfusuhum zulma wa ulwa. Wajahadu lan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sabalane biha lan ayat lam yukiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sabalane. Waqat istaiqonatha. Wastaiqonatha lan teman-teman ngiyakini gak ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Waqat istaiqonatha. Tegese khalik bener-bener ngiyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Taya kono tekse yakin sapa ngake ana sak temene ayat min indilah sing ngersane Allah. Oleh ra gelem nglakoni zulman krana sifat dolime wa ulwan an sifat kumoluhure. Takaburon tegese krana sombong anil imani sang iman bima kelan perkara jak kang teka bi iklan ma sapa Musa. Utawi iki rajiun bali ilal jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran. Fangdur mongko ningalana sira Muhammad ya Muhammad kaifa kana khali apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan alat kang alim taha kang ngerti sira ing akibah rupane min ahdakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin
min ihlakim saking rusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing nglakoni pengrusakan. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qada'i tegese duwe seni, duwe keahlian mutusno bena nasi antarane manusa. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabeh puji bagi Allah alladzi kang fadholana kang menangno to ngeki anugerah sapa wa nang kita. Binubuati kelan kenabian watas khiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syaitin lan ngatur setan. Ala kasirin ing atase ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminin kang mukmin kabeh. Mungkin kalau terangaken iki surat Naml, tapi Allah niku mesti mbakas ceritane Nabi Musa. Nggih dados ijma'e ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Iki rungokno tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri, sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Naml, kemarin juga ada di surat Syu'ara, terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas, surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Jadi mau Quran itu turun mau sak surat niku gempon mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan, Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran. Nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine waladzi ikhtara Musa alal alamin, demi zat sing menangno to milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus dari sahabat Ansor waladzi ikhtara Muhammadan alal alamin, demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri, terus dari Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang napa jenengan. Tapi Nabi menjawab ya aneh, Nabi jawab ya ojo geman ngenyek Musa. Ya jogeman nganggep Musa itu kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi sokotil ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awaluman soiko, aku pertama wong sing tangi. Awaluman afaqah, aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi niku gelantungan pun nyekeli saka napa aras. Nabi Muhammad itu lucu lha ngendikan lucu. Aku ra roh ndekne wis tangis sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya ndekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma ndekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan wonten niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika napa nubuwah. Logika nubuwah niku benten mbek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarid napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuwah blas. Wes blas. Agak ditobatno nggih Khawarid tenan napa? Khawarid. Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean ora paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham. Apa meneh terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku nggih sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuwah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten.
orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Tiang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Medina sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Nggak tahu mikir ngono to, pinten? 114.000. Mulai data beberapa ora roh. Ngumpul KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani dan ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah, Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu, baru seminggu, ada yang baru 5 hari, ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain, niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani onto niku mabinal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus ku benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansar sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngaten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel, ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap kan. Senengane ya salat. Ora ono wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate buwet ta, macane Quran nggih. Betah. Dan di antara sifatnya wong Khawarij itu seneng salat, seneng maca Quran. Nek ora oleh bantah Nabi sing ngendikan. Tapi kok aja ngecap nek wong sing salat iku Khawarij. Nah, angel to urip ku angel. Lare biasa wae kados ngaji kula iki pas napa pas. I'dil ya Muhammad, mat iku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon, Nabi cek santai. Wa may ya'dil idalam akun adil. Nah aku ora adil, sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya Rasulullah. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong ya, dan gue aja apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rojul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyiroti. Piye Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu Nabi ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah, karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadirah, niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula, ben di logika nubuwah. Logika nubuwah wis pokoke anut pangeran. Bareng dikumpulkan Nabi pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian? Itu tadi bahwa saya
adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jadi satu bata pinter. Amma dzu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai nopo ngelempar nopo mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya nggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya silahkan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor semua yang beriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya maksud-maksud toh gimana duka, kita tenang mau. Wah, terus setelah itulah ini yang harus dicatat, dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bar entuk unta mulai. Aqra bin Habis bar entuk unta mulai. Wong bar entuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuah. Ama tardona ayarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wah, nangis langsung kowe milih mulai nggo jenengan. Maksudnya wong-wong batake wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah, nggih milih betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wis terus akhirnya Nabi kundur teng ndi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekne nggo berjuang. Tapi Nabi ora tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis dadi baro ora tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Aja sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kira tau di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekeki akeh kudu engko akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kok kasaran. Semari mari markai kok PKI. Mboten. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Lan kados kula dadi ulama nggih senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Nung biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangan piye sugih ta ora yo ora roh. Ya kudu ora roh. Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen wis adate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih terus malah cemen dadi toma, dadi kan gendeng gitu. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe iku biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy sing anyar. Wong biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh itu. Nuwangi sahabat. Lha iku nubuwah, iku jenenge logika nopo? Mau kondang tenan kang logika nubuwah. Mulane ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Kudune logika ulama ndadekno kabeh ulama iku parek napa? Pangeran. Mergo sing marisi logika nubuwah namung ulama, disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh, senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lho wong kangelan nek kowe niat ikhlas heroik, pahlawan keren. Hebat kok saiki ape cemen. Jaluk napa? Bagian. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Mus biasa gagah muni nahnu ansarullah, kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yansuruna wa napa? Wa rasul. Lha wis suwi dadi yansurun saiki mentale kepen yunsurun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya, wong dhisik memberi ku gagahe ra karuan alhamdulillah khairum aliyadis. Bareng tua-tua di. Kalau sering kena bojo kula, mbak dek aku kok lara, kira-kira entek akeh ngel kalau murid aku ndonga njuk mati. Kok repot. Mati ku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas mati ae kok repot.
Ya itu tadi, kita harus punya logika nubuwah. Nah, sing biasa ngamal, ya sing ngamal ae. Terus kula wonten seneng mulang ya mulang ae. Sing mulang santri 10 ya ikhlas, 20 ikhlas, tambah ikhlas. Wis ora usah mbok mikir, biasa ikhlas malah ape medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi. Itu mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok kayak mintale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy yang pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arika Palestina lah Pasirin. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah agak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi dari Sa'd bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh? Perang yakin kalah kok malah mirin. Nah, yakin kalah malah maju. Mungkin pengen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah, nak mati syahid. Mergo sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Lah saiki do ngaji sawangane sing melarat wae wis do bosen mbek napa melarate. Lah iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah, kalau sampean pakai logika ndak nubuwah ya rusak kang dunya. Saiki ora repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Nah, jane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh. Ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi dunyawi. Iku logika napa nubu? Paham sing kula maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat wis keben ora usah dikonversi duniawi terus diwales duniawi. Nek diwales duniawi berarti akhiratnya jadi dunia. Iku sirine Abu Bakar atau ngangkat pemimpin sangka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin itu sahabat paling afdol. Iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin? Padahal mereka orang terhormat. Jare sake ada napa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian. Pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi istihad itu ya macam-macam. Dadi nak cara Abu Bakar itu wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Wis iku jenenge masalah istihad. Ayo semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Mulane Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Yo dadi ora hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ora hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Angger imame wis maca la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa sahih. Ini biasa mawon. Sing penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqa niku minggat. If abaqa ilal fulkil masfun. Nabi Yunus yen ade minggat dugi putih iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapake niku inna abi yad'u ka liya jizyaka ajrama saqaita lana. Nabi Musa kaget. Kaget perkarane protes mbek pangeran, Gusti kula niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula mboten seneng nak dikonversi, dikompensasekno mbek napa ngamal apik.
Barang tok Nabi Syuaib ketemu. Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaitalan. Bapakku ngundang sampean sampai dijamu, ngekei opah, ngekei imbalan karena engkau telah menolong kita. Bareng Nabi Syuaib lucu, padha nabi nih. Nabi Musa takoki, "Monggo dar-dar," jare Nabi Syuaib. "Ndak, saya ini nabi," jare Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, gak punya adat nak ngamal iku iso dikompensasekno mbek dun Jawi. Budi moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi ora iso ngamal kok dikompensasekno mbek duniawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik, "Aku yo nabi ra de adat, nak dene apik ra sida." Dari Nabi Syuaib. Maksudnya tak jamukno Gus, aku yo nabi nak dene apik ora de adat rata sidan. Carane sida kowe kudu gelem mangan. Gimana kalau tanya tak nama le jenengan tadi diskusinya itu lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngereng manggon masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait napa? Masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi ngono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin itu bener rumah. Aku ya ora seneng ono ora jelas kok mimpin wong jelas. Jadi nubuah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nek cara nubuah ora sing biasa urun akeh nggo akhirat wis keben walese swarga. Aja kulinakno wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuah. Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Nek pancen Islam tenan kudu mbok latih. Lho kula mboten sombong kan biasa kula ngomong ngeten. Kula sering nasihati anak kula. Anak kula Hasan itu kelas 3 SD, sering kula kandhani. Nggih kaliwat ibuke kula kandhani, kadang kula kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak enggak peduli sama Hasan ya enggak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga. Ya itu aja. Enggak ada hubungannya dengan orang-orang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So nak ono wong seneng aku ora seneng kowe ya biasa. Ya aku ngaji ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen balas jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoknya fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu roh nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah iku benten. Nggih logika nubuwah iku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang napa? Tiyang napa? Khawarij. Mulane Nabi kon milih nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad, aku diutus pangeran kekon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Terus Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi timbang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan Nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Lalu Nabi Sulaiman jadi nabi rasuwe, mereka mimpinnya nganggo kerajaan. Orang kuat suwe kan, gaya tok, tapi ora kuat suwe. Mereka sing nurut itu gremeng, sing dikongkon itu gremeng. Perkarane nurut perkara kalah napa kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng cerita mriki, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim mim ba'di innaka antal. Sulaiman niku yo tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi niku. Jadi ceritanya ngeten, Sulaiman niku gak ada bojo kathah. Terkenal piro, Mas? 1000 jare ulak bilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Nabi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Tenane kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarine cerita, tapi muga-muga cerita kira bener. Jarine cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, dia ali-ali, khotam lho, pokoke ali-ali. Mbok ali-ali, mbok ora pokoke khotam bahasa Arab napa khotam. Jarine cerita niku kok niki mboten hadis kaya mulane aku muni jarine. Jarine niku nak ape teng napa jeding dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali itu dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman kronine wis iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus nunggu ning singgasana
Memimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli ku mimpin apa? Kerajaan. Wong Sulaiman kok ning dalan-dalan gitu. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani apa? Gendeng. Oh cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Dia akhir ketemu wong kok kepengin mengkonfirmasi. Aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti diarani wong gendeng to. Ngalor gitu, susu nangis dengan pengiran Robi Habli Mulkal layam bakhili ahadim mimpati nakan telo. Sebab dia ceritanya walhasil karena Sulaiman tobat balik iso balik noning nopo kerajaan ini. Jadi mimpin jin gue repot, mantus kiai pesen gue alim lah nanti khodam jin gue ojo, mereka jin gue tetep ngakali. Nah corong kuno jadi nak bapak era kuat kadang anak era kuat. Lu kulo anak kiai yang putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wajan ngeri tenan. Gak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak-balik, rian bapak wasiatnya guys, gue jogeman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah, kowe kan rasa dilarang wis ora mimpin. Penak malah semoga ora usah dilarang wis. Gak tahu bersentuhan ambil alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem setan wis pinter, wis sekolah ning ndi ra roh pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono, itu mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menomokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru wong nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibuktikan nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semestine wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi risik rekayasa wis ana kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tak bingung iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah iku diblekno ana paham napa? Zintik. Wis ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesekno disusup. Ah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham ya? Jadi ngono. Akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiang Yahudi hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursi ini sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangane sinten? Sulaiman. Nah, mulai terus Nabi Muhammad nanti nangket jin Ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangati mergo dekne salat diganggu Ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel Ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wis dicekel dicancang wae Nabi, dicancang teng kene Pak napa saka masjid napa?
Madinah. Nabi tujuannya yal abu bi hilmanu ahlil Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan zaman prater ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Sekolah ora seneng ajaran sesat gitu. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara dari Yal Abu Bihi Hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengen di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifritnya dicolok ke Nabi. Wah, iki khasnya Sulaiman. Dan dia enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolok ke Nabi. Mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Junior. Ane nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik wale teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku ya kudu napa? Sabar. Kalau jeling, tadi Nabi Muhammad dilarani tiang. Lakot udhiya Musa aksaro min dzalik. Sebagian riwayat akbaru min dzalik. Fasobar. Ya masyhur. Masyhurnya ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mau wong Dzul Khuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkempe wong Bani Israil luwe elek. Jadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun iku dijanjine Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot, wong khusuk-khusuk nu takjak. Tapi cangkem elek-elek, wong pilihan tapi cangkem elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turi Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa mulai gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa ning Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel. Lan nu'minalaka hatta narawaha napa? Jar. Aku ora iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung kok penak jenengan maca umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Langsung berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sare tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa? Judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nak rasa stres maksudnya. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nak ra kaya ngrumat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan asyira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nak soal kowe ra seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahate. Kok wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk, perkarane ra ana letupan emosi. Dadi nak setruk malah kira rabi meneh golek bojo malah repot, ngobatno yo repot, ninggal rabi neh. Ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus susu malah idiot yo bingung wong. Wis keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng, di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsiran. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa itu pancen manja mbek pangeran. Saking manjane mature ngene lucu, kowe aja niru, haram kene niru. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 iku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bila nih malah bela sing
Wah, akhirnya be Allah ditangekno ya wis iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus, mulai gak usah ngomong ngono nggih kapok. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh dek musa Kang wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku sekunane kuno. Dadi kadang wong seneng kowe tenanan jebule yuk dukungan perkara nyalek. Yuk dukungan perkara nyalekno napa bubah. Mbok gwetingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usut. Lah sing apik piye Gus? Sing apik biasa, sedire urip ngono biasa. Kalau dadi kiai biasa diswani kanca-kanca sing nyalekno bupati independen biasa sowan kula Gus. Dungakno dadi ta opo kena Gus. Moh nak ramandi dereng ramandi nak mandi ke bar lali aku. Lah terus piye Gus kadung rene ya biasa ae bakas ilmu ta opo ta bakas. Wis tapi ngoten niku donya ngoten. Lan Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Iku sing dimaksud teng ayat apa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jah. Nabi Muhammad itu kaume njaluk, "Mat, nek nabi tenan niku nggawa kitab ke langit diseksani malaikat." Terus Allah baris ngangkat tangan maklumat nek kowe iku utusane. Oh, jaruan kok aneh ngono. Jadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Jadi Nabi munggah ning langit autar qafis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alina kitaban naqra'um. Jadi kowe munggah ning langit mat terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno nek kowe iku Rasulullah. Jadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad gersumpek ngutus eling. Kowe samatke kowe sabar. Iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa. Kaum sing iman maksudnya, iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir wajar lah wong ora cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae nyoal. Mane abot-abote wong disoal wong sing napa seneng. Enak kan digedhingi Musa ku cek enak, Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mane mulai saniki wae nek ana wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan nganti nuntut kowe sugih saking senenge gak ikhlas kowe melarat iku ngono. Dadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon kowe sugih, wah bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nek aku apa melarat. Kok ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya kowe melarat terus bojo dingin ae, kan seakan-akan dia ridho. Wong ora iso husnudzon. Paham ya? Dipaksa husnudzon itu dilatih itu. Senajan tak hakikate ya abot tenan. Sampeyan ora usah tangkel, jenengan iso nglakoni iku ora penting aku. Ulama ku ora tau ngalami ngono wis di dunia beda. Ulama ku ora padha mek wong-wong. Kulo nganti saiki ya ora roh bojoku seneng ora, aku seneng ora ya ora roh padha ora roh. Ora pegatan wis apik cara kula ulama ku ora pegatan wis apik. Kulo nak kelangan kitab niku bingung nganti sak keluarga kula bingung saking maniak kula mek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelan duit 1 juta ini biasa kalau lali ini ngarah tak eling-eling. Nak kitab hilang, nangis tenan. Hilang halaman ini, tersiksa tenan. Kue ra duwe tenang ya Allah. Ya kok urip maksudnya. Subhanallah, subhanallah. Ya kok kepen mlebu suara. Wah aneh. Tapi yang swarga fadhole pangeran wong kok sampean bu swarga ya gampang wae ngono apa fadhole pangeran. Ya wis kudu yakin mun Gusti swarga nu fadhole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener, soalnya pangeran kersakno nggih mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nek ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nek ngersakno ya mlebu neraka. Wong pangeran ora kena aturan. Ngersakno swarga, ngersakno nggih neraka. Paham ya, jadi kalau suwon ngaji itu minimal sampean dadi wong itu duwe khas nubuah. Khas nubuah itu duwe pikiran sing khas kenabian. Orang muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Anjir kanjeng Nabi ku benten, mek tiang-tiang ku benten. Dewa kados peristiwa Ansor wau. Dadi mboten saged ditebak. Ya mergi nubuah, nggih mergi napa? Mergi napa? Nubuah. Misalnya ngaten Nabi badhe kapundhut. Sahabat susah kabeh. Jenenge ditinggal kekasih wah susah kabeh. Malah Nabi oleh hiburan ngeten. Kula aja apal hadise. Wis aja ngrasa nangis. Aku mati ku ya apik, urip ya apik. Sahabat mulai piye Nabi ngendikan. Aku wis ora usah nangis, aku urip ya apik, mati ya apik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Sebagian riwayat wa wafati khairun lakum. Aku nak urip ku ya apik. Engko nak mati ya apik.
Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip anggap ae marai sunnah-sunnah sing apik kanggo kowe. Lah nek aku wis mati malah penak kok aku jejer pangeran. Kok jejer pangeran delok kelakuanem iku. Nak apik aku muji pangeran, nak elek enak aku jejer pangeran tak jalukno sepuro. Dadi terus sahabat kok penak. Dadi nabi ku gak kena ditebak dadi nak aku mati fa inna a'malakum tu'raduna ali amalam diwentokno ning aku fa ma wajatu khairon hamidtu wa apik aku muji pangeran. Nak elek wong aku wis jejer wong wis kabudut tak jalukno napa sepuro. Nabi ora kena ditebak. Terus Abu Dzar, kula gak ada contoh kata, jeneng kula nu hafal hadis kata. Niki mboten sombong, niki tak hadis bin iman. Lha sampean misale hafal kodo nggih mboten napa-napa. Asal memang napa? Hafal. Tapi nek ora hafal ora usah muni kondo hafal. Abu Dzar itu ketika perang Tabuk itu terlambat karena dia pas itu ada kesibukan apa terlambat. Setelah Nabi berangkat jauh itu terlambat. Sahabat tuh janggal semua karena Abu Dzar itu sahabat yang khusyuk, soleh dan loyal sama Rasulullah kok nganti terlambat itu piye? Jawab Nabi ketika semua sahabat risau, jawab Nabi ngendikan ini. Nak pancen Abu Dzar iku wong apik, engko mesti fasayal haku walaku, mesti diparingi pangeran iso nyusul kuwi. Nak Abu Dzar iku wong elek, malah penak to. Kowe dibebasno sangka eleke Abu Dzar. Dadi Nabi ku nak mikir yo pancen nubuah tenan, sahabat gak nyangka ora jawabane Nabi. Ya seperti itu. Nak Abu Dzar wong apik, kok mesti disusul pangeran. Nak elek malah penak to kowe ora kumpul wong elek. Iku Nabi dadi, ya iku nubuah, aku niku jenenge napa? Jenenge napa? Nubuah. Ora kena ditebak. Jadi kadang sahabat itu wis ora tok mbek pikirane Kanjeng Nabi mboten tok. Tapi dilatih. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi niku kuat nganti sakniki. Mergo sahabat dilatih pikiran napa? Nubuah. Iku misale Kanjeng Nabi pas wafat niku Abu Bakar pertama pidato, kowe nyembah Allah krana dikongkon Muhammad atau krana Allah ku pangeran. Ajaran nyembah Allah itu sing dibawa Nabi Muhammad. Masih wonge saiki wis kabundut, ajaran ini akan benar ila yaumil kiamat. Nah kowe nyembah pangeran krana perintah Muhammad, saiki Muhammad wis gak ono. Jare sinten Abu Bakar. Nah pancen ke anut Nabi Muhammad yo iki nyembah pangeran ila yaumil kiamat. Mulane sahabat tuh akale ora kena ditebak. Khalid bin Walid itu panglima perang paling tangguh. Niku nak perang semangat. Wes pol semangat. Era Sayyidina Umar dipecat. Dipecat perangnya itu semangatnya ora kurang sedikit pun. Wis terus kayak ora apa-apa. Padahal mun digenti tiang sing jauh di bawahnya. Ketika ditanya, "Kenapa Anda tetap semangat?" Memangnya kenapa? Kan sampean wis ora panglima, dipecat Umar. Lho selama ini aku semangat itu mergo perintah Allah. Memangnya apa hubungannya aku be Umar? Lagi wong do sadar kabeh Umar wani mecat mergo ya yakin ora ono pengaruhe. Khalid ya perang ya ora ono pengaruhe. Wong saiki perkara kan. Rai-rai ngene ngono wis gak meyakinkan wis. Gak meyakinkan blas. Baru dhisik wong cek waras kabeh mergo nubuah napa? Nubuah dididik Nabi napa? Saiki kabeh wong iku dihitung-hitungan. Nah termasuk pikiran nubuah Nabi sing gak tertandingi nabi-nabi sebelumnya adalah Nabi ora seneng di mukjizat liyane Quran. Eling-eling Nabi mboten seneng gak ada mukjizat liyane napa? Quran. Kok mukjizat ku nek wis ditampilno nek ora iman iku malah dadi alasan Allah mengazab. Sehingga Nabi lebih suka ndak punya mukjizat kecuali napa? Quran. Itu disebut wa ma mana ana an-nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awal. Allah ora ngekeki mukjizat Nabi seliyane Quran mergo nek ana mukjizat engko ujung-ujunge didustakan. Lah nek didustakan terlanjur ada iku Allah ndek alasan mengazab. Tapi nek karuan ra ono kan malah ora apa-apa wong ora ono. Wong ora kita. Mulane Nabi ku nabi sing paling cara lahir paling minim mukjizat dibanding nabi-nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya kan mukjizatnya spektakuler kok. Nabi Soleh kaume njaluk unta keluar ke watu gunung langsung unta metu. Ana anake pisan kan aneh. Ya mbok pikirane kono ana anake bareng. Nabi Musa laut merah diseblak garing iso liwat. Nabi Ibrahim diwobong kuweni gak kobong. Nabi Muhammad boten. Perang Khandaq lesu tenan. Lesu tenan. Sampai di rumah Jabir mangan nggih dahar tenan. Diwantem teng perang Uhud ya nggih rampal tenan untune nggih terluka tenan. Tapi sahabat orang harus mikir Nabi kok raja duk ya mboten nggih. Soalnya ngoten Nabi ku pokoke umume tiyang perang Uhud kalah ya sejawat jiwaku sirat rubaiyatuh. Nggih ngoten pokoke niku.
Mergo nak Nabi umpama gadah mukjizat itu sekali didustakan Allah punya alasan apa menghadap, sehingga Nabi minta nggak usah ada mukjizat yang seperti itu. Disebut nama wa mana ana an-nur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awalun. Saya tidak pernah menghalangi kamu Muhammad punya ayat atau punya mukjizat kecuali ujung-ujungnya nanti didustakan. Makanya Nabi itu paling minim. Maksudnya paling minim itu paling ndak secara lahir. Nabi Isa malah parah meneh. Wong mati dicekel urip meneh. Sampai saking kebablasnya mukjizat sampai wong mikir, ya anake pangeran wong kok kondange ngono. Malah lara Nabi Isa sok ben. Ora ana nabi ditakoki pangeran, "Sa Isa, jangan-jangan kita disembah iku pancen ajaranem." Perkara ini disembah mek penggemari. Nabi sing disembah penggemari sinten? Nabi Isa. Mergo mukjizatnya terlalu spektakuler. Mukjizat kok nguripno wong napa? Cara dekne ra duwe mukjizat, menawa rapati dianggap anake pangeran ora duwe napa? Mukjizat. Mulane kena dadi kiai rapati di keramat iku biasa wae. Tenang ae. Perkara ini biasa pancen. Jadi biasa, jadi mboten masalah. Tapi aja terus blas iku ya keliru, nak fungsi blas iku ya keliru. Wong Nabi beberapa kali gak ada mukjizat, tapi mboten nate spektakuler yang disaksikan orang banyak mboten. Kalau nabi-nabi dulu bahkan musuhnya saja tahu itu. Kata Fir'aun, Nabi Musa kan ketika nyeblak napa? Laut Merah itu gerah kabeh nek mukjizat. Wong Fir'aun sadar nek iku mukjizat. Fir'aun mau kalah pinter mbek Jibril. Jibril yo wis payah, Jibril wis repot. Fir'aun wis pinter. Fir'aun aslinya sadar iku mukjizat. Jadi dia menyuruh pasukannya itu berhenti. Tapi Jibril ngerti kudane Fir'aun itu lanang. Tukang selingkuh maksudnya lanang tukang selingkuh. Jibril numpak kuda wedok ayu. Terus kok cerita Arya Penangsang ngono lho. Arya Penangsang kok tukaran sakjane pantangane nglangkai kali. Mbok Sutawijaya gua Wijaya gowo jaran wedok. Wah, Arya Penangsang jaran lanange bedak. Wah, akhirnya sesuai perjanjian nang nglangkai kali kalah.